Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد الله أهل البيت خيرا فقههم في الدين ووقر صغيرهم كبيرهم ورزقهم أرفق في معيشتهم ولقصد في نفقتهم وبصر عيوبهم فيتوبوا منها غير ذلك تركه حملا. Penyibun para pini sepuh pemuda dengan satu kinabekten Pangbating Projo Satriyaning Negari minangka pandam pandoming para kaluhur dasih ingkang saestu kula hormati para alim, para ulama ingkang rinten kelawan ratri tansah sumanding wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang tatakdimi. Sabung para tamu kakung putri ingkang sulistyaing budi khusus kepada mempelai berdua Mas Andi Wahyu Cahyati kalian Mbak Farida Prasetya Ningrum. Resmi Mbak nggih. Dalu niki kula kasuwun caos pengaosan. Nek pengaosan tenggen manten iki biasanipun nyuwun sing ora suwi-suwi. Mas Andi, sarujuk ta kula nek le matur pengine sing panjang apa sing pendek? Sing sedengan. Nek Mbak Farida jenengan pengin sing panjang apa sing pendek? Maksudnya pengajian. Lha mengkane ampun keras-keras nggih. Nggih. Ada tiga hal Mas Andi dan Mbak Farida. Saya fokus maturipun untuk panjenengan nggih. Tapi umumnya juga kepada para tamu semua. Ada tiga hal yang menjadi catatan untuk menuju kepada keluarga bahagia. Yang pertama adalah niatilah pernikahan panjenengan ibadah kepada Allah nindake sunnah Nabi. Pertama. Yang kedua adalah terimalah pasangan Anda dengan segala konsekuensinya. Yang ketiga, dasar panjenengan nikah itu karena punya rasa cinta, bukan karena terpaksa dan bukan karena dipaksa. Maka kalau ada penyanyi biasanya sini yang ngendikake tutu bondo tutu rupa hambong hati pawi tahane. Dudu bondo dudu rupa sing penting ati. Mas Andi nek jenengan sarujuk mantuo nek mboten gedheko. Oh, enggak paham. Basa Jawa ora paham ya. Dudu bondo dudu rupa sing jenengan padosi istri panjenengan sing penting atine. Nek jenengan sarujuk mantuo nek mboten gedheko. Oh, mantu. Disakseni nggih Bapak Ibu nggih, mantu. Dudu bondo dudu rupa sing penting atine Mas Andi sarujuk mantuo nek mboten gedheko, Mbak. Nggih. Betul. Bukan karena rupa, bukan karena harta, tapi karena hati. Jenengan pun ngerti atine Mas. Mbak Farida apa? Dereng ya, sebentar. Sekarang saya kasih waktu 5 detik untuk saling memandang mulai dari sekarang. Ayo. Ya, cukup. Jujur ya, Mas Andi. Menurut jenengan, Mbak Farida ki ayu napa mboten? Ayu. Ayo. Nek kali penyanyi ini ayu pundi? Ini ayu Mbak Farida itu ya. Mbak Farida, menurut jenengan Mas Andi bagus mboten? Bagus. Jadi rupa cantik, rupa bagus itu juga diperlukan. Karena apa? Karena Nabi ngendika, carilah pasangan hidup itu empat. Cari rupa, yang kedua harta, yang ketiga keluarga yang baik, dan yang keempat adalah agama. Tapi kalau empat ini ada, sempurna. Kalau tidak ada, paling tidak yang nomor empat adalah agama. Mas Andi, menurut jenengan Mbak Farida empat ini ada semua ya? Rupa cantik, ya kan? Ya, rupa cantik. Kemudian juga keluarga yang punya harta, juga keluarganya bagus, agamanya juga mapan. Itulah yang dicari. Tetapi, Mas, untuk meraih keluarga yang bahagia itu tidak semudah membalikkan telapak tangan dan harus melalui proses. Ya. Maka idza aradallahu ahlal baiti khaira. Kalau panjenengan nantinya kepingin menjadikan keluarga panjenengan yang khair, yang baik, adalah syaratnya pertama faqahhum fiddin. Pahamkan bahwa nikah itu ibadah kepada Allah. Nikah itu nindakake sunnah Nabi, bukan hanya karena untuk coba-coba atau untuk main-main. Makanya nyuwun sewu, setelah ini agama ada dan tadi yang kedua tadi menerima dengan segala konsekuensinya, karena sekarang panjenengan memperistri Mbak Farida itu masih cantik, Mas, sekarang ini masih cantik. Tunggulah nanti setelah 20 tahun ke depan. Kira-kira Mbak Farida masih cantik seperti ini atau tidak? Tapi kalau kita cinta karena rupa, rupa hilang, cintanya hilang. Tapi kalau sudah diawali dengan ibadah kepada Allah, bagaimanapun konsekuen apapun yang aslinya ada pada Mbak Farida, Mas Andi harus menerima. Sebaliknya Mbak Farida, Mas Andi juga harus menerima apa adanya Mas Andi. Karena apa? Sampai detik ini Mas Andi dan Mbak Farida sing jenengan ngerteni kedua belah pihak baru baiknya saja. Ake apike asline jane kepiye atine dan apa yang perilaku selanjutnya belum tahu. Yang saat ini panjenengan ketahui adalah baru baiknya saja. Tapi kalau diterima dengan segala konsekuensinya, apapun yang nanti ada pada Mbak Farida, ada pada Mas Andi, saling menerima. Gitu ya, Mas Andi ya. Dan dasarnya juga karena punya rasa cinta, bukan karena orang tua, bukan karena terpaksa, dan bukan karena dipaksa. Betul? Ya, makanya jenengan janjinya dengan Mbak Farida pengennya hidupnya sehidup semati, sehidup semati, kemudian selamanya, atau apa yang namanya yang satu apa, Mbak? Salawase. Salawase, sehidup semati, atau selamanya. Pilih yang mana ketiga ini, Mas Andi? Pengennya hidup dengan Mbak Farida selamanya, saklawase, atau sehidup semati? Selamanya, iya. Maaf, saya juga tidak setuju kalau sehidup semati, karena kalau yang satu mati harus ikut mati. Saklawase kula nggih semelang, nek lawas ndak golek sing anyar, ya. Sedikit iklan lewat dulu ya, Mas, ya. Karena kamu jenengan sudah memilih selamanya, saya kasih satu lagu, judulnya adalah Cinta Mulia. Hidup selamanya, semuanya ikut mendoakan nantinya. Ya, Mas. Cinta Mulia. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Di sinar cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta, saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya memikirkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama, tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mulia, semoga bahagia selama-lamanya. Ayo, Mbak, ikut berdoa. Cita-cita mulia, semoga bahagia. Ya, sekali lagi ya. Sungguh indah cita-cita mulia, semoga bahagia. Amin. Ya. Empat hal tambahan, Mas, sebagai atur kula jenengan kan kersake mboten sah panjang-panjang. Ada empat hal juga menunjang untuk menjadikan keluarga bahagia. Harus panjenengan bisa menciptakan apa itu? Pertama adalah tahabub. Katresnan, rasa cinta harus panjenengan miliki selamanya. Profesor Hamka nanti memberikan teori untuk mencari calon seorang istri atau menjadi atau mencari istri itu yang punya nilai 1.000. Kalau dikaitkan dengan hadis Nabi, empat hal ini Profesor Hamka menilai pertama, rupa itu hanya dinilai 0. Harta, Profesor Hamka juga menilai 0. Keluarga juga menilai 0. Tapi yang dinilai 1 adalah agama. Kenapa harus 1.000? Karena kalau satu hilang, pertama adalah rupa yang awalnya cantik, kemudian tidak menjadikan cantik, masih mempunyai nilai 100. Rupa hilang, harta juga hilang, masih punya nilai 10. Keluarganya yang dulu baik, sekarang tidak baik, hilang, masih mempunyai nilai 1. Dan satu ini yang harus kita pegang, insya Allah yang akan membawa kita bahagia. Tahabub. Yang kedua adalah tasawur. Ini artinya musyawarah. Dalam berumah tangga tidak mulus yang kita bayangkan, tapi suatu ketika ada ujian dari Allah yang mungkin tidak enak dengan pasangannya, maka yang harus panjenengan lakukan adalah musyawarah. Karena orang belum punya istri juga masalah. Nanti kalau sudah berkeluarga, punya pasangan juga suatu ketika ada masalah. Lama sudah menikah belum punya putra juga menimbulkan masalah. Punya putra dikandani angel juga masalah. Sekolah bayar larang juga masalah. Rampung sekolah rung nyambut gawe yo masalah. Nyambut gawe bayar sithik yo masalah. Maka kalau mengatasi masalah tanpa masalah, penggadian. Tapi kalau Mas Ria, Mas Andi dengan Mbak Farida, dan suatu ketika ada masalah, tolong musyawarah. Yang ketiga setelah tasawur adalah tangawun, saling tolong menolong. Ibarat tangan kanan dengan kiri. Kiwa gatel tengen ngukur, Tengen gatel, kiwa ngukur, nek gatel kabeh. Iya. Saling tolong menolong. Suatu ketika Mbak Farida tahu Mas Andi punya kerjaan dan bisa membantu, silahkan dibantu. Sebaliknya juga begitu, Mbak Farida ada kerjaan yang Mas Andi bisa membantu, silahkan dibantu. Tangawun, tolong menolong, dan yang terakhir adalah tangawif, pemaaf. Mas Andi harus lebih besar mempunyai pemaaf. Karena fitrahnya seorang wanita itu diciptakan dari tulang rusuk sing bengkong, maka watak yang kurang bagus dan pertama adalah gampang mutungan. Ya, Mas. Kemudian yang kedua, biasanya piantun putri ki sok ngiwuhke. Jare dudu bondo, dudu rupa, ra percaya Mas Andi 3 sasi setelah nikah ra kerja. Engko ketok asline. Mbak Farida, "Alah Mas, aku topek bojo 3 sasi kok urung tau ngrasake bayarmu." Ha, nek dijawab, "Lho, sing penting rak tresno." Ya wong bebojoan ki ya butuh duit, jenengan nyambut gawe. Jam 8 mangkat, jam 4 mulih, laporan, "Dik, iki lek mbut gawe entuk duit 5000." Isih bingung ke piantun putri, "Lah, 5000 kono butuh apa?" Ngoten iki, Mas. Bahkan jenengan nyambut gawe mulih laporan, "Dek, hari ini saya kerja dapat uang 1 juta," isih maido, isih ngewoke, Mas. Dengaren Mas itu gek wong ngerampok endi kak gitu. Sing paling parah ki biasanya piantun putri duwe watak nyat karo nyot, nyacat karo napa, Pak? Makanya nyun sewu, Mas Andi, nanti kalau jenengan Mbak Farida marah, jenengan kalau ingin menyelesaikan jangan marah. Tak kasih doa, Mas. Tirukan ya. Nanti kalau Mbak Farida marah, jenengan doa, tangannya mang templek ingin batuk, plek, mari, Mas. Yuk, doanya tirukan saya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairama jabaltaha ngalaih wa a'udzubika min syarriha wa syarrima jabaltaha ngalaih. Jadi nanti nih Mbak Farida lesu, dengan langsung berdoa itu, tangannya tempel batuk, plek, mari. Ra percaya, balena dongane. Oh, nggih. Urung apal lah. Nek urung apal aja tuwuk batuk, disampluk matinya. Mbak Farida, jenengan resah ngapalke donga niku nggih, Mas Andi, jenengan tak wenehi cara. Mas Andi nek le nesu karo menteleng, jenengan dadi lengo. Mas Andi nesu menteleng, tinggal lo lunga. Ngoten nggih. Nek Mas Andi le nesu karo ngadeg, jenengan cukup ngendika, "Lenggah, Mas." Lenggah kok isih nesu, "Teturon, Mas." Teturon kok isih nesu, "Sare, Mas, tak kancani meneng, Mbak." Ini niku. Tangi sare 3 jam kok tangi isih nesu, kok nambahi 5 jam. 5 jam tangi isih nesu, kok nambahi sedina. Sedina tangi isih nesu, kok nambahi 3 dina. Nek 3 dina ora tangi-tangi kok wah gugahan ya. Ada di wadal ya. Jadi apa tadi? Tahabub, tasawur, tangawun, tangawif ya. Jadi jangan gampang marah, kalau ada sesuatu hal dimusyawarahkan. Mbak Farida, kalau panjenengan ingin jadi seorang yang bisa membagikan laki-lakinya, apa yang menjadi maunya Mas Andi? Tolong, tidak ada ucapan yang pantas terhadap suami kecuali kata iya. Maka kalau Mas Andi ini pulang kerja, "Di, awakku kesel, mbok tolong pijeti," jawab Mbak Farida, "Ya." "Di, aku pengen atus jarangan anget, tolong godoke," jenengan jawab, "Ya." Gitu. Jangan sampai, "Dek, aku kesel, mbok tolong pijeti." Biasanya ibu-ibu jawab pripun, Bu? Oh, malah nyente-nyente. Kan kira aku ya kesel. Kene kalau tidak. Oh, nek ngoten niku sing takung langsung memati dhuwur, ngitung usuk, mikir kapan bojoku tak jolke. Makanya empat hal, ya tadi belum sempurna. Idza aradallahu ahlal baiti khaira faqahahum fiddin, pahamkan kepada agama, wa waqara saghirahu kabirahum, jenengan harus saling menghargai antara suami istri agar bisa menciptakan keluarga bahagia. Warazaqahum arifku fi ma'isatihim. Ini Allah pasti akan menambah rezeki, jangan khawatir tidak bisa menghidupi keluarga. Tapi kalau sudah diberikan rezeki, gunakan dengan sebaik-baiknya. Warazaqahum arifku fi ma'isatihim wal qasdu fi nafaqatihim wa basarahu yubahum. Jenengan harus komunikasi ya. Kalau ada permasalahan apa-apa, jangan diam saja dengan keluarga itu. Fayatubu minha ghaira dzalika tarukahu hamala. Maksudnya adalah carilah kekurangan diri sendiri. Jangan mencari kekurangan lawannya. Kalau setelah ketemu, perbaiki untuk menuju keluarga yang bahagia. Semoga bahagia selalu dan kita mendoakan semuanya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين..